Cangkir nang Boyolali ngetoke aku kok. Wah, Dan. Gaplek Mas Wul, jablek Mas rangkul. Dan nyenengake tenan. Sopo? Niku mau lho. Bela. Ora sak karepe dhewe. Mboten. Wae gak musuhanmu kono kawan. Sampun mboten kirang sepeda sinuwun. Bagong padha slamet saksowanmu. Nggih. Sinuwun Prabu Baladewa wilujeng sawan kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk sinuwun. Iya, Bagong. Bagong marang Gusti Rata Mandura Prabu Baladewa tampan ngono. Nggih. Sampun sanget anggen kula pundi. Kalih sinten tindak mriki? Derek karo Prabu to. Oh alah. Si bau laweane kok. Iya. Kan anu kon rada nyuda le guyu. Ndak apa Nayaka Mandura telong meneh iki wis Nayaka putri wis telong pira iki. Mumet gas niku. Nggih sinuwun. Payu suwanmu Bagong. Nggih, ora mung dhewe. Nggih. Nek digawe yani kersa ya omong, nek ora digawe ya ora ngomong. Minum cangkeme. Nggih. Tak kreatif ora entuk omong. Kula ora iso nabuk karo fokus niku ora iso. Kula fokus mintem angel kok. Wah, ikan kula wingi dalu mangkat kayangan niku motoran. Delala udan ana sare niku. Cangkem kula iki nglengkap ngudune sirah. Aduh, badanku keriting iki rambutku. Wah, dan cilaka udan-udan layangan dhewe kowe. Motoran ndi ta? Bagong kudu slamet saksowanku para kawan. Wah, isunipun ndara sencaki iki. Yo. Ben cara yoja tak nggo sencaki. Beki kula konjok ndara sowan kula mboten enten alangan sunggal napa. Pak Pompo kowe suwe tanpa loro. Sampun ing pundi? Ing ngono niki. Bagong kudu slamet sowanmu kono kapan. Ndara Patih Udawa. Iya. Slamet sowan kula ndara mboten enten alangan. Kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk ndara Patih. Iya, kono kawan Bagong. Pangestu kula panono. Pripun kabare? Ya apik-apik wae. Lah kowe wis mari. Mari le napa? Sewengi nabu jaipong ora ketok rupa wong. Aku lamen apa? Ngumumi wedok-wedok ngarep nih kok. Dasare kula ning ndemi sing bedhug. Ojo dibaleni. Mboten. Mesake dalam. Nggih. Mboten kula pindho-pindho. Kula ngrumangsani jebule kula dipoto kuwi lho kok ini biyangan ada Pakku. Terus ora kula pindho-pindho ndara Patih. Iya. Ojo tok baleni meneh. Nggih, mboten. Kejaba boborosi. Nggih. Ana kawan Bagong kowe tak dangu aja omongan dhewe. Nggih. Kula ngrumangsani kok. Wingine dalu nika dan jaipong niku ambune kaya apotek. Ora tak nakon wigatimu apa sowan ning Raja Grandrawati. Nggih, gandeng kula pun didangu kula tak paring mangandikan. Waduh. Wis sak jabure Bagong paring mangandikan. Kula tak matur ngersanipun sinuwun Ndarawati. Sepisan sowan kula menika mboten ijen. Ora dhewe mboten. Didereke kalih Ndara Antasena, didereke kalih Ndara Gatotkaca, didereke kalih Ndara Antareja, Ndara Abimanyu. Abimanyu ora enek dhewe lakon iki. Ora sanggel. Abimanyu ki sapa? Wirangan kula ya urung kenal kok. Ketake niku Menteri Pertahanan 2030. Soalnya menteri saka Wiramartan kene. Jenenge kuwi calon. Iya, Pak. Nggih. Derek kali ancal komplit pokoke derek kali kula.
Pamrih kula ngejak para putra-putra jadi pati, dadi murite Pak Roni. Kula jak kabeh niku mergo mengke nek njagani. Nek nang nganti atur kula niki dadi gesek, dadi pasukan negara Ndrawati, kula wis ora wedi kangelan, kula wis nggawa pengirit bodyguard pam-pampres sedaya pun kula saweske pun ngawal kalih Bagong. Mergo ngrumangsani kula minangka duta saking Mukir Tawu, kula minangka duta saking Saptaharga utawi saking Gunung Pitu, minangka lidah sinambunging Begawan Wiyasa. Sowan kula menika wigatosipun rembag kula namung badhe inggih punika nanjelaken tuwin genahke ben supaya nang ngarep padang nang mburi ya ora peteng. Babagan ngawala panglamar saking Mukir Tawu saking Sang Penemban Wiyasa ingkang badhe nglamaraken Gusti Ayu Wara Sembadra Ndara Bratajaya ingkang samangke badhe pun dhaupaken kaliyan pun Ndara Parmadi. Mangkono Bagong nggih. Wondene mangkula sampun persai tanggung jawab menika menawi kula ngantos gagal wigaten andhok karya isin jroning ati kula ning atase Bagong derajat kula niki calon lurah kok ora kasembatan boyong Ndara Sembadra arep dhaup karo Ndara Permadi wirang bebarah pramila mbangane kula ora entuk gawe tinimbang paribasan tembung menika bali wirang luwung Bagong ning negara Ndrawati dadi badang nglabuhi dawuh para Pandhawa. Cekap semanten atur kula gandeng meteng kula melih. Gek mangwangsuli atur kula mangendika dipasrahke sakniki utawa sesuk. Kosok balene nek enten pepanggil utawi rerubane mangendika mengke tak matur ngersane para pepundhening endi mawon Gunung Pitu Saptawarga mekaten cekap semanten atur kula warida walinaya salam ya Bagong tak tampa alhamdulillah ditampa lamarane tak tampa nawalane wae Bagong wonten dawuh aku bingung lho sebabe Marga Prabu Rawuh ing Praja Negara Ndrawati iki uga bakal nglamar marang kadangku si Bratajaya. Wela, adine dhewe arep dipangan. Setan menang. Apa? Adik kandung Mas. Sampeyan ora wedi nang nganti kecekel kleboke penjara. Tahanan kasus pemerkosaan iki dadi bulan-bulanan ning sel. Sampeyan ora wedi ya? Tak kamarke kanggo Burisrawa. Blok. Ngene. Wela, oh ngaten iya. Oh nggih. Ajeng dilamarke kagem Burisrawa. Ndara Burisrawa iya Bagong. Oh kacan. Oh nggih. Nggih. Nek ngoten iki jenengan dereng saged paring wangsulan niki jlentreh cekane pripun dereng saged paring pangandikan. Durung. Mergo durung ana rembug ingkang wis gumathok ingkang tak rembug lan kok ora duwe mandura. Ngaten mawon. Niki ra anu to. Dawuhe Sinuwun Prabu Basudewa wong kula mbiyen yo nyaksani. Iya, jaman lakon wangsa adu jago. Riyen nak mun pas Ndara Permadi saged ngundurke mungsuh, wong-wong sing kapulan niku lak terus dipatang kalih Sinuwun Prabu Basudewa, nggih to? Iya. Besok poma-poma dipono umpama anakku loro iki wis umure wis mencukupi. Wis ora di bawah umur, bocah loro iki Sembadra karo Permadi iki rabekno. Kula nyaksani riyen. Iya, Bagong. Nggih.